Mas Dukul. Mas Dukul lagune sampun maturke nggih. Sukses selalu, sehat-sehat. Ini tuan rumah, ini bos Dole ke bos marmer. Bos marmer. Kayaknya mandor gitu. Iki bos. Juga podo. Seket wong 400. Lah iya. Pon niki sinten sing badhe hae? Ayo, sing arep hae sapa? Seragen ra hae ngisi. Ayo, nah. Ayo, Dole wi. Ayo. Wis aku melu-melu, ayo. Ngono tok aku. Ayo. Ayo. Hae niku bayar, Pak. Nggih. Oh, alah. Hae niku mbayar, Pak. Alah. Pripun bayar sakniki? Oh, kose. Iya, ayo Mbak Ira. Tresno iku Iya
Sing nggo topi Nggo tuku kuku es. enak lho nyauri. Aku guru anak buah kok jare. Lah ya bosnya siapa ya? Lah bose sinten iki? Bos. Wes iki. Ya Mbak Ira dinteke ya. Antekke. Tresna iki Oh. arep saya sami saya tambah nyiksa Warna kowe remen senadyan aku yo yo wongonan duwe. sampun menika nggih Pak Bos iya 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 nak ina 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 pacir
kijing miring ayo nduk kijing miring jolali lo jolali lo Be jolali lo ya Oh, pokoknya disawer lho. jolali lo Mbah saged parian mboten? jolali lo sampean parian sih Parian, yo. ya sak seneng wis bebas Nano, ayo. Sak-sake. sak iso nih numpak becak madon madiun yen krasa penak gak gelem mudhun Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas. Kijing miring mangan graji entek limo. Sholat ngaji jaga agama. Dari mana datang nyalintang, dari sawah turun sekali. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. ayo nduk kijing miring ayo nduk kijing miring jolali lo Ayo Mbah ngono. jolali lo Mbah parian wis bayar wae nek gak iso ngono ya penak-penano cah iki cah yes kabeh lha iya no Baik dhewe kon bayar. santai ya ora apa-apa wis karo kakung iki pira-pira pokoke ben berkah 50 ya entuk 20 ya entuk cicilane piro Mas ngono lho. goleke sing paling cilik matur sembahmu nek iso parikan wakil ngene iki Ayo wakil, kowe wae ayo. mangan graji entek limo salat ngaji jaga agama ayo nduk Piye Mas? sing miring ayo nduk kijing miring Kijing miring etan, lancer kuning sati rebutan. Kanggo tombo kangen nggih Kong nggih. Penak. Yo. Monggo Bapak, Bapak. Kenapa nggak bisa ini? Anu sinyal montek. Iya, Paketan montek. Nah, Mbak Deki, dalem. mriki Mbak. Ya sayang. Mbah Konge nunggoni. Sik ndi? Ning duwite gawe ibu lho ya. Loh, kok duitnya nggo ibu piye ta? Maksudnya duwite sing gawe ibu. Oh, gitu. Kowe kudu ngapik-ngapik ibu. Oh iya. Ning tenang ding Mbah Kong sak 6 kok. Anak kantongnya 6. Mas aku salah tadi, harusnya yang Kenapa? ketiga yang mandek gara-gara aku golek lirik. Gak apa-apa. Iya, gak apa-apa ya Bu, gak apa-apa, dimaklumi ya. Wakil ketua ki las. Silir-silir. Harusnya silir-silir begini tuh kasih saweran Pak. Iya. Kan silir-silir. Nah gitu. Maunya silir-silir berapa kali Pak? Oh sekali aja. Oh pisan tok Mas ya. Gak betah Bapak silir-silir suwe-suwe. Padake cah kae. Iya. Cah kae ngono ya ya oh ping 3 karepe ya pisan. Aduh. Endi iki saire iki lho. Silir-silir Nah. ning pantai gede. Ayo Mas Tulus. Aduh, salah aku wis.
Terus bariki aman tentrem, terus silir-silir ning Pantelo Gending terus mandek. Ngono lho. Nah, kita Pak. Terus kan mau silir-silire namung sepindah. Aku ngerti, karepmu mubeng-mubeng terus 50.000. Iyalah. Ngono Pak, rungokne gitu, Pak. Pak. Iya. Ini kan ini Pak, pemerasan gitu Pak. Kayak kuwi lah, Pak. Adem ayo. Eling-eling Mas, bar silir-silir Pantelo Gending terus mandek. Terus mandek 50.000. Bapake wis gak kuat pisan ya. Silir-silir Pantelo Gending. Nah, sah Pak nggih, sah nggih. Matur nuwun Bapak. Gitu.